bayar wifi malah notane ndi? Wong enek kamu aku bolak-balik teng lorong nang kono ra enek. Lah terus nang ndi? Terus ndi duwite? Iki jek 50. Agak tuku topi gimo ambek cacing. Tapi notane cacing ra enek. Aku ora butuh notane cacing, ora butuh notane cacing aku ki. Notane bayar wifi malah. Wong enek, Bu. Lah terus nang ndi opo duwite ngene iki lho Mas lek dikongkon ki. Agak tuku cacing ambek topi iki lho. Aku kira njaluk notane tuku cacing, Gang. Kowe mau tak kon bayar wifi malah ndi dunganune notane. Wong ora enek. Lah terus lek ora enek terus kowe piye? Ya tak tukane iki. Duite mau nggih tuku cacing kuwi. Iya, lho jek 50 tambah. Beh ngene iki lho, ngene iki lho, ngene iki lho jen. Wifi-ne ra dibayar malah dengi tuku cacing iki lho piye? Lho gek kuwi nggih tuku topi gimo iki nyapa? Nang ndi lek mau tuku?